Sahur sing ke-12 guys. Wih, lebih 12 guys. Nek Rika 11 apa 12 puasane guys. Lah tok mulai disitu gini ngantuk. Lanjut joget-joget. Asik, asik. Asik. Ser. Ben awake ora kaku guys. Lanjut goreng bakso guys melalui anake karo godok banyu malah rumut. Lanjut manasi sayur buncis guys campur tempe guys. Lanjut gawe kopi udok nek orang ngopi ndase cenut guys ana sing pada ora. Singkat cerita wis di panganane guys, menu sederhana baik. Lanjut gugah anak lanang guys, malah turune gigal ya ampun. Ya biasa penuh drama guys. Lanjut sing wadon juga digugah guys. Ya biasalah anak drama nih sing mengkol lah, sing ngantuk lah, sing inilah, sing itu. Ya wis disit guys, inyong karep pada sahur disit.